alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil akhirin muhaddirin at-tahirin kamil fi'atil qalilatin khalabat fi'atan kasaratan bidnillah wallahu asabirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa qala aizan innallaha la yamduru illa suwarikum wa amwalikum walakin yamduru illa kulubikum wa amwalikum wa qala aizan al-mawfadu ta'ada qatimi salih al-ahdu bil jadidil asrah amma dari wayangan ya kita ngaji agama terus dari ngaji filsafat budaya ya lan rene ko jalmo jalmo ratu pucenggo kang darbene urun saking kita pagung sane saking negari monco tu ing kono temak pawitan wahau bali songo nganggit wayang balunu nek jenengan lebih detail tentang wayang. Napa? Wayange urung mlebu dereng. Napa sing ditonton? Wayang sing ditata sebelah kiri, sing ditata sebelah kanan. Sing ditata sebelah kanan, wayang-wayang sing rene ireng-ireng. Contone sapa? Janaka Arjuna. Contone sapa? Permadi Janaka Arjuna Margono. Contone sapa? Prabu Puntadewa. Contohnya siapa? Prabu Kresna, Mas Gopati, Rama Wijaya, Gadut Kaca, Antarja, Bumantara, Mergudara, Bratasena, lan Jagal Bilawa. Sebelah kanan Raini Rangirang. Sing sebelah kiri Raini Abang-abang. Contohnya siapa? Prabu Sasrawana, Prabu Dasamuka, Indrajit, Petara Kala. Maknanya apa? Wong nang alamnya narung golongan, golongan pertama. Wong sing per karo Gusti Allah sing diarani golongan tangan utawane disebut ashabul yamin. Napa golongan tangan? Ciri-ciri golongan tangan tak pundut wayange perkudara misale. Janaka misale iki perkudara. Wong sing golongan tangan ahli ibadah di swarga ya tanda-tandane yang pertama adalah raine ireng. Maksudnya nopo wong sing ngelingi ibadah pasuryane wajahnya adalah wajhun malihun wajahnya berseri-seri kenapa mergane pasuryane sering diambah karo banyu ning wudu mulane disawang adem kalem lesa golongan tangan yang pertama pasuryane kalem merga sering kenang banyu wudu yang kedua Janaka Gadut Kaca Antarja Abimanyu terus niki Perkudara dingkluk mergane apa dingkluk eling nyembah sujud ngarsane Gusti Allah. Sing nomor telu ciri-ciri ahli surga golongan tengen niku napa lesane temata lesane bagus contone Bu Janaka. Janaka kan gering gering-gering ibu nggih Janaka gering tuk-tuk-tuk-tuk Janaka karo bojone gawa tenggok arep kondangan misale tuk-tuk-tuk takoni karo diat jengoro sembuh dulu diat jeng mawon dewa sabdo pangantiko kakang mas kok kaya mana iso katresnanku kelawan sira diat jeng inggi-inggi kakang mas inggi-inggi iku yang kedua Perkudara Perkudara ngeten niku. Yang kedua, yang ketiga, Perkudara lesane apik. Senajan ora bahasa Perkudara. Perkudara kan gede dhuwur nggih, Bu nggih. Ya kaya nyong lah gede dhuwure lah. Pon niku kurang gede nyong lah monggo. Pokoke ora masalah, ora masalah, ora masalah, ora masalah. Perkudara be gepeng lho nggih. Perkudara be gepeng ya. Perkudara diundang karo adine del deng. Kang Mas Perkudara Kang Mas. Jawab wah ini adikku lanang jelamprong wah menikah wonten koko Prabu Ndara Wati Prabu Kresna ya
Hari Murti kakang jelidong kerasa kakangku jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Nyai Werkudara iya aku Werkudara jelidong kae lho ana kok Prabu Baladewa Ratu Mandura wah Baladewa ya bule kakangku werdo kakangku Baladewa wah jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Yai Werkudara ya Yai Bratasena wah salah oh dadi nyuara wayang gumantung rene wayang niku jenenge golongan ashabul yamin golongan kanan wong sing ahli ibadah ahli swarga ahli kebagusan Allahumma amin sing golongan kiri wong sing ado sekang pangeran tandanya apa nek ado sekang banyu wudu ado sekang Quran ado sekang musala langgar masjid musala napa ado sekang pasujudan ado sekang Gusti Allah napa tandane kaya tandane kaya kiye Wong sing ada sekang pangeran yang pertama raine abang. Maksudnya apa? Raine abang mergane apa? Karepe merga ada sekang banyu wudu raine abang. Maksudnya emosi, dela-dela esmosi, dela-dela esmosi, dela-dela emosi. Ya satu, yang kedua, gini ku dengar ora eling nopo menungsa dicitra kang lemah mangan hasil bumi hasil kang lemah besok mati ditandur nang jero lemah mulane ora ana apa ora ana kesempatan go sombong apa maning sombong kelawan Gusti Allah maksudnya nopo maksudnya Allah wong sing ora gelem donga mari Gusti Allah wong sing ora gelem njaluk Gusti Allah kuwi tandane wong sing sombong kelawan Gusti Allah ora gelem ibadah sembahyang kuwi berarti wong sombong karo Gusti Allah yang ketiga mereka tuh sangat mengeran lesane amburadul dadi niki Pak Bu apa belajar wayangan nyuara wayang gumantung raine wayang ana wayang Janaka wonge klendar-klendar mitak sukut ora gepeng tak sukut nginyong ayam nyoman dan kesindir kok ya gepeng gue jalan tapi ora maksudnya baru gue kurik maning itu kata ora gepeng maning ah del wargudara Janaka alu bimanya sebelumnya disini lebih cilik Romo Janaka Romo Izan Agung Gila Bimanyo Inggi Romo Meninggolo Wargudara kalem suara namanya lu kalem tapi nih kocap Rene apa gak ya tak samukan dengar ngomong aja denger ilah dalam Indra Jeng niko tak samuka anak wayang buta gede betara kalah misalnya suara niku tuh bisa kaya wayang nih Rene gede kenapa amba ripatnya melolor gede banget mencicil nek baru duit maksudnya iya lo seorangnya kudu bisa menggambarkan bahwa pian ora raksasa gandarwa putra kepriwe berarti nek kaya iki ya raine medine mripate mendelo melolor mantan binglo berarti suarane dipekek suara tenggorokan bagaimana caranya nek nyuara karo mendelik-mendelik ya pan oh ini dewek semua deh yakin lah malah merindu dewek pak yai masalah ini tuh sedaya nyuara wayang kumantung rene wayang mening masjid teman pawitan wau pertama wayang labu nanti nang pelatar masjid agung temak sing dalang sapa sing dalang Sunan Kalijaga sing gawe gamelan sapa sing gawe gamelan jeng Sunan Bonang sing gawe mocopet sapa mocopet adalah tembang urunan Sunan Bonang urun tembang Kalijaga urun dandang gula Sunan Muria awe nopo cuman dikumpul nah diurut nang sapa dikumpul nalan diurut nang Sunan Derajat Sayyid Sarifuddin putrane Sunan Ngampel rayine Sunan Bonang terus nopo nah ini kipin dari Sunan Kalijaga bisa harap labu wayangnya gemelan temata bisa harap ada labu wayangnya penonton sampai rabu nah misalnya ini kipanggung wayang ini kok masih dagung demak misalnya ini misal penonton sampai rabu sedurungnya wayangnya labu Sunan Kalijaga pinter nopo pinter Sunan Kalijaga bisa harap labu wayangnya harap
Tapi kali jaga ya, kawek nak tumpeng gede nang Sunan Kali jaga ya. Pada darah kape santri-santri, pada darah kape santri Sunan Kali jaga dohor kape. Berdahar tangannya kotor. Sawise tangannya kotor, Sunan Kali jaga paring dawuh le, wis dahar empun jeng Sunan. Ya wis iki padha wijik. Wijikane isine kembang telon, mawar, kenongo, kantil. Kan santrine bingung lha dene wonten kembang mawar niki maknane napa jeneng Sunan kembang telon? Lek uripmu ning bantar wanayasa, uripmu mawar, kenongo, kantil. Ki wejangane Sunan Kalijaga. Lek uripmu ning bantar, uripmu iki mawarno-warno. Nang bantar apa bae ana sing kaya pendrawa ya ana sing kaya Kurawa pirang-pirang sing kaya memang harus ada seperti itu menjadi lakon nang alam dunya. Urimu iki mawarno-warno yole sawise manono urimu kenongo, urimu ning bandar kenongono kenongine, ning atimu kudu tetep kantil kelawan Gusti Allah. Mawar kenongo kandil cara dakwah jeng Sunan Kalijaga tanpa perpecahan, tanpa kekerasan, alus les mlebu maring atine wong tanah Jawa niku. Wong tanah Jawa luar biasa, tanpa terasa Islam tandur nang tanah Jawa. Mulane sedaya pentinge ngertos sejarah. Termasuk niki hal tata seladang nggih mbukak sejarah. Wong kudu sejarah men ngapa? Men ora gampang-gampang nyala-nyala nang wong liya. Aja oleh ditakoni dalange, Nun. Lah kae Sunan Bonang, Sunan Derajat kali jaga sing sapa dalange, Durut. Saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam duwe putra istri namanipun Sayyidatina Fatimah Az-Zahra, dipun garwa kali Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Berarti Sayyidina Ali bin Abi Thalib adalah sinten? Putra mantune Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali kagungan putra diantaranya namanipun Sayyidina Husain. Berarti Husain ini adalah buyut putune Kanjeng Nabi. Husain duwe putra Sayyid Ali Zainal Abidin, berarti niki buyute Kanjeng. Dhewe sareng-sareng. Saking Rasulullah kagungan putra mantu naminipun Sayyidina Ali, kagungan putra Sayyidina Husain, duwe putra Sayyid Ali Zainal Abidin, duwe putra Sayyid Muhammad Baqir, duwe putra Sayyid Ali Uraiti, duwe putra Sayyid Muhammad An-Naqib, duwe putra Sayyid Isa Ar-Rumi, duwe putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, duwe putra Sayyid Ubaidillah, duwe putra Sayyid Alawi Awal, duwe putra Sayyid Muhammad, duwe putra Sayyid Alawi, dari putra Sayyid Ali Khalil Qasam, dari putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat, dari putra Sayyid Alawi Amil Baqi, dari putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, dari putra Sayyid Abdullahan, dari putra Sayyid Ahmad Jalaluddin Khan, dari putra namini pun Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Mlebu maring tanah Jawa kondrange namini pun Syekh Jumadil Kubro. Dari putra tanah Jawa naminipun Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi kondrangin jeng Sunan Gresik. Gresik dari putra Sayyid Ali Rahmatillah Radin Rahmat kondrangin jeng Sunan Ngampel. Ngampel dari putra yang pertama naminipun Sayyid Makhtum Ibrahim kondrangin jeng Sunan Bonang sing gawe gamelan. Dari adi putra Ngampel naminipun Sayyid Sayrefi dan Raden Kosim jeng Sunan Derajat. Bonang Derajat tuh murid Brandalokajaya Sunan Kali Jaga. Kali Jaga tuh murid Mbah Cokrojoyo. Cokrojoyo tuh putra Pangeran Abdurrahman Mas Karebet Ratu Pajang Pangeran Joko Tingkir. Joko Tingkir tuh putra Pangeran Benowo, tuh putra Pangeran Samhut Bagda, tuh putra Syekh Abdul Halim, dari putra Syekh Abdul Wahid, dari putra Syekh Abu Sarwan, dari putra Mbah Asy'ari, dari putra Mbah Hasyim Asy'ari kalih Nyai Nafiqah, dari putra Mbah Wahid Hasyim kalih Nyai Shalihah binti Bisri Samsuri, dari putra Mbah Abdurrahman Wahid utawa Mbah Gus Dur. Nang apa wong NU caklan karo wali sang margane apa sanad nasabe wong NU durtang dur kutul maring Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ajai sin dadi wong NU lan ajai sin dadi wong Jawa. Allahumma amin. Nang apa kudu ngerti sejarah dalange men ngapa men ora gampang-gampang nyalah-nyalah na wong liya. Sejarah wajib
dingertosi. Mulane nek ndeleng tanah Jawa jangan sekali-kali pakai kacamata Arab, tapi pakailah kacamata Jawa. Kabeh ana silsilahe, kabeh ana critane, kabeh ana urut-urutane, kabeh ana sejarahe. Kula saking Desa Karangrena, Kecamatan Maos, Kabupaten Cilacap. Niki wonten ing dusun Cikenong, Kecamatan Banter Cape, Desa Banter, Kecamatan Wanayasa, Banjarnegara. Kula wong apa? Bayi sing metu sekang wetange biyung 7 wulan. Prematur. 7 wulan. Apa nom? Nom, cuman orang nom banget. Mergane apa? Mula mas sepakat bayi paling nom niku 6 bulan. Paling tua nang wetangan bayi 4 taun. Dadi wong meteng niku paling cepet niku 6 bulan, paling suwe 4 taun. Sinten 4 taun? Imam Syafi'i 4 taun di dalam perut ibu. Bulan iki kebagian 7 bulan, biyunge tekor ting 2 bulan. Bulan matur sumuk sing nang weteng dadi lalang ka asih nang weteng dadi. Sumuk-sumuk teman-teman. Wah, matur betul bulan. Dijenengi wolung huruf U L I N N U H A T. Ulin nuha U L I N N U H A digandeng N-nya dobel U L I N N U H A sekelimat wolung huruf ulin nuha. Artine teng surat Toha, artine ulin nuha jare Mbah Yai, surat Toha artine wong-wong sing duwe akal Allahumma. Tapi nek dipisah ulin strip nuha artine beda. Ngopo niku? Cara wong Sunda ulin kuwe dolan, nuha kuwe adoh. Dolare adoh. Tapi nyatane sesuk nang Banjarnegara kan adoh banget, luar biasa masyaallah. Nah, lahirnya prematur 7 bulan. Tanggale 27 bulane bulan April tahunnya 2000 bulan lahir nang alam dunia. Berarti ya. Prawane padha ora percaya ya. Tenang. Jomblo tenang. Sobat ambyar. Ora masalah. Sekolah teng pundi? Teng Unuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap. Cara ngali guru kula Rama kula, pepundhen kula Rama Kiai Haji Nasrullah Muhsan MH, kaleres ketua PCNU Kabupaten Cilacap. Intine Bapak Kiai, Mbak Kiai sedaya para rawuh, kula niki dalang. Dalang sing keprime? Ana terusane. Dalang sing kepeng ngudi ngabruh, ngudi ngelmane kiai men dadi dalang sing ketularan barokah ngelmane barokah pendongane para ngalim kiai Allahumma ya robbal. Ayo bareng-bareng dadi wong Jawa sing iman Islame mantep, agamane mantep, ning aja ninggal nakaro budayane dewek. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atadama fi ilmillahi I'm not afraid of the dark.
نبينا وشفينا وانظرنا وولانا محمد. Ya Allah, moga Allah besar wonten desa Banter sedaya warga masyarakat wanaya sedaya moga tansah mantep iman islame. Amin. Tansah moga tansah mantep iman islame, tansah bagus akhlake, tansah bagus ibadahe. Ya Allah, tansah kadar rezekine, panjang yuswane, barokah umure, selamat dunia akhirate, tapi saking sampai kolor bidane, sakinah mawaddah warahmah keluargane, soleh soleh afdhal radhiyallahuma. Desane tansah makmur jibar jibur kemari poloh jinawi peldatun taibatan warabbul khabur. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين منكم الله المعفي إلا أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.